Pokoknya lek sing halus-halus iku ya wis siap konsumsi, lek sing kasar sik iku. Tak tester ya. Oh iya boleh. Engko lek iki nek apa-apa nek kan aku dhisik sinten nek. Beracun nah. Kita panen jeruk ya. Kita panen jeruk. Posisi kita di kebun jeruk Jahra Garden 2. Jahra Garden. Mantap. Kecil-kecil tapi manis. Ini Pak Geng ketok, Pak Geng gini, Nguk. Jeneng cepet-cepet lho. Plus aplos apnya dek. Oke. Di slow motion. Lagi. Jangan lupa guys, makan jeruknya guys. Jangan lupa dimakan.